suwe ra iku lho. Oh, di barangku mau. Malah nganyel ketok ae. Kewuh, Mas. Nah, Kewuh meneh, Mas. Elok mentok cah iki. Habis kan, Pra. Nek nganti birune habis, awak dhewe menang. Wah, bener kono kali siji, Cok. Tenang, Dot. Sing kuwi angel. Tidak ada kata sulit, Bos. Wah, oke meneh ki, Mas. Ngawur ya mlebu, Cok. Cahwana gokil penuh skill. Rasa kemaki. Mboten pareng emosi. Ayo, Pra. Wah, kapok tenan Bu kula mangan pete. Kapok tenan kula. Lah marine mbok ombene apa, Kang? Banyu degan Bu. 2 dina tak guncer. Wis langsung lancar nguyuhe. Sampeyan ya aneh kok. Nek sejak awal ngomong anyang-anyangen, tombone wis ketemu to. Dadak nganggo istilah tawar-menawar barang. Aku sir kula ya gen ketok keren kok Bu. Ora nek penyakit tok keren. Titenan ya, Kang. Nek jenenge penyakit kuwi semakin keren, kuwi semakin medeni ya. Sik. Jenenge penyakit semakin keren kuwi semakin medeni. Contone COVID-19. Keren to. Nek lak ya medeni. Iya ya. Mulane ora usah sok keren. Nek loro ku ya wis anyang-anyangen, panunen, ngono wae sing sederhana. Tombone gen gampang, Kang. Wah, iya. Masuk iki. Dadi lara apa wae dianggep masuk angin ya, Bu. Lah iya no. Iya. Nyo. Iki genepe THR-mu. Oke, makasih. Wah, cocok iki. Mulai sesuk jasa pelayanan publik libur. Engko mlebune bar bakdo. Oke, siap. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Wah, sesuk kelakon bodan jojo. Kang. Weh, Pak. Cia. Kelingan jaman biyen. Iki lah anakku nek ndi, Kang? Anakmu sing super gokil, dolan karo Pak Ijo kono lho, mbuh ning ndi mau. Nyo, tak kei oleh-oleh. Wah, iya iki lho sing jenenge kanca ngerti bales budi. Wah, Aku sing jenenge pucuk dicinta ulam pun tiba. Iya. Nah, aku pangetet. Ya ampun, jabang bayi iki ngono. Gak aku. Ya, piye to bocah iki? Kowe arep mateni aku. Rem. Garis lagi. Mari lho, Bos. Hatiku cilik ning raja tega. Wis, gonen mulih kono. Gah, males aku nyawang ngono. Ini ngopo to, Kang? Pete ayu-ayune kok ngene kok kowe males ki ngopo? Ayu apa? Oh, aku ngerti. Kowe mesti wedi kalah saingan to. Ora saingan apa? Karo pete iki no. Aku ngerti. Kowe mripatmu kalah gede karo pete iki to. Iya to? Alah singkirna kono sik. Ikirna. Males aku. Kang, jane anakku ki dolan endi to? Ayo mbuh, paling ning tongkrongan ngarep kono lho. Selama anakku nang kene iki nakal ora? Ya nakal iki jane ya ora. Ya nggur kemplinthi ya bapake. Oh. Cak ngono gokil ya ngono kuwi. Senajan kemaki kaya ning Sembodo. Oh ya lah. Ngomong-ngomong anakku dolan endi ya? Jabang bayi, kupingmu mau jane ngrungokke apa? Wis diomongi paling ning tongkrongan ngarep lho mesok takon.
Yo, aku njuk tulung golek ana to, Kang. Wes gah, golekno dhewe kono. Kowe iki titip anak ra bayar malah ngongkon aku kon goleki. Iki jan menungso ora ngetok-ngetok iki. Wis ado-ado tak gawake oleh-oleh lho. Oh. Ulah-ulah apa? Ulah-ulah nggur pete kok ngono ngundomono. Jangkrik. Jane ki anakku nang endi to yo. Ning tongkrongan ora enek. Leren-leren sik. Tuku panganan 200.000. Terus nggo fitrah bocah-bocah 250. Terus nggo zakat aku karo Paijo 75.000. Waduh. Aku kurang 20.000 mosok tombok. Wah, lah kocok lagi. Wah, Pak RT. Ya, Kang. Ki fitrah sekolah aku karo Pak RT. Wah, matur nuwun lho, Bu, Pak. Iki sing jenenge pucuk dicinta ulam pun tiba. Kek isine piro iki? Yo sasar lho, Cah. Wis maine. Wah, ora sempet bales no iki. Besok meneh. Ade sing asik wae. Kebar. Ngasar lanjut teh ya, Mas. Barasar genah janjian, Nuk. Janjian apa? Ngaji karo Bandi karo Mas Adam, Nuk. Piye to? Oh, iya ya. Aku dadi seksi perlengkapan nih. Ayo. Wis yo, nunggu sik. Sik, Mas. Iki ngopo, Pra? Laliane wajahe padha digambari lho, Mas. Masa awake dhewe ora. Ya peke ngono. Ngecemu lho, Jon. Gandeng rantai dompet ya lebokke amplop kene wae. Wah, mubeng-mubeng. Sel goleki nganti sikilku jimpe kabeh. Lah kowe iki goleki sapa? Yo anakku to, masa Krisdayanti. Kae lho, bocah wis mulih karo Paijo. Le, Pra, Supra. Wih, wis mulih ta. Apa, Pak? Goleki iki lho. Wah, sopo iki? Oh, bocah lek celelekan. Iki jane ya aneh kok, Le. Lah wong goleki bapake kok malah ngono lho. Lah suwe ra ketemu, Pak. Ya pura-pura lupa no. Wah, itu baru muridku. Le. Ayo, gendang Bali. Aku tak ngaji sik wae, Pak. Oh, ya wis, kowe ngaji yo. Tanteni nang kene. Tahu sepenggal kisah tentang Sam'un Al-Ghuzi lan keutamaan-keutamaan malam Lailatul Qadar. Ngoten nggih, kutuming sore menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iki piye dijak mulih kok emoh iki piye to, Le? Aku seneng ning kene kok, mau mulih. Ki arep bodo yo. Aku lebaran ning kene wae, mau mulih. Piye to kowe iki? Sebab bodo rene meneh. Pra. Yen bocah ora gelem ki aja mbok paksa. Mbok wis ben ning kene wae. Nggih, Pak. Danten mriki mawon. Dadi adik kula. Lah wong anakmu ning kene iki aku ya ora kabotan lho. Lah, lek bodo aku pisah karo anakku yo piye to, Gang? Lho, Bapak lebaran ning kene wae no. Lho, mengko yen sedulur-sedulure do mara nang omah piye? Omahe pindah rene no. Oh, lah jan bocah wangel kuwi.